Iku sing gone mau guys, sing pertama kali kita makan mau cangkruk ning kono iku arek-arek iki urung mulai. Kita sudah pulang duluan. Endi lo? Rifki! Wah, tak golek tebake ning dhuwur yo. Bismillahirrahmanirrahim. Waktunya kita pulang ya teman-teman. Lo hati-hati lunyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah jam 6 dan waktunya kita pulang ya teman-teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Perjalanan pulang. Ngendi lo? Perjalanan pulang ya teman-teman ya. Hati-hati. Iya. Gelap pisan. Bener kene apa kono to? Ya kono kenang. Terserah sampean lewat kene ya iso. Ya wis manut koncone wae lah kene nyapa dhewe-dhewe. Lah iya. Kita ya bersama-sama lah, heeh. Namanya tim itu ya bersama-sama lo. Ora dhewe-dhewe. Lho Rifki ndi? Ndi lo? Rifki. Wah, tak goleki tebake ning dhuwur. Ya wis, ayo belum hati-hati tak kawal kamu belum. Kita salah jalan kayak emblong. Salah belum lewat sini aja emblong. Sini emblong. Ayah. Hati-hati belum? Hati-hati. Awas di sini apa ya? Naraman Rakim. Wis buak wae kono. Ah, perjalanan pulang ini udah gelap, teman-teman. Wis sepi. Nek ngene dhuwur wis padha buyar ya ketok ya. Urung ayo sik ana arek paling. Heeh, sik ana siji loro lah paling. Para cowok-cowok. Cowok-cowok mereka rumahnya kembali kok. Tapi enaknya di atas iso buat sampah di situ ya jadi enak ya. Hati-hati belum? Ya. Ayah. Sampai itu. Berarti wis mangke wis anak singgring kesi dewe berarti kau nyiap neneng kono nok time dewe. Listek. Kon gawa. Udan sah. Iya wis saya digawa. Saiki wis digowo wis ora oleh di enggak oleh digorek. Mengko ngletakne ning kono, saiki kon nggowo ngalih. Ala ning kono njogo engko ning tempat sampah. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga enggak ada halangan. Terima kasih teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Main ke sini. Permisi nggih. Terima kasih selalu. Saya cuma numpang lewat dan di terkerudu iki di paling bener iki ndih iki lho dalane ya manut dalan iki lho iya heeh paling bener iki paling ya iki lah wong dalane mi iki kayake kono ditutup aku ngentot sebrane tapi aku kita kan pakai masker aku ya ngomong dengan jujurnya moro-moro mambu renek suarane moro-moro mambu dalane ekstrim. Kita fokus ke jalan aku teman-teman. Fokus ke jalan gak banyak ngomong ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Mbah. Nyun sewu.
Derek Langkung, kita mau pulang ya, mau aktivitas kerja lagi. Iki nggone bocah-bocah sing nyangkruk mang ya. Ora usah digowo wae ya nang kono kowe eneng lah. Iki nggone arek-arek sing nyangkruk nyeluki awake dhewe mang berarti nang kene penak, guys. Ya tau awake dhewe diceluki mang kan nang kono kuwi bocahe. Ayo wis mlong hati-hati mlong, fokus dolan. Ora usah menek-menek. Oh lampion sing dik wingi kuwi lho, autumn sing dik minggu kae lho. Iki bener sing mrene apa sing mrono mblom? Sing mulih rene ya, lek munggah berarti ana meneh kuwi. Berarti lek munggah iku ana dalane meneh guys paling. Lah iku lho sik rame bocah sing mau. Lih, iku lah bocah sing mau guys. Maskermu mbok dicepet dhisik guys, ge ndak ungu. Kuwi ndak setia kawan. Iku kan sing mau arek-arek mau neng kono kae. Sing gone awake dhewe pertama mau ya. Dek rong buyar awake dhewe buyar. Kita udah capek. Iku sing gone mau guys, sing pertama kali kita makan mau cangkruke ning kono iku arek-arek iki urung mulih. Kita sudah pulang duluan. Mono ke? Oh, metu kene kena mblok. Lah awake dhewe mak yo metu kene lho kok. Kono ngisor koyo kono awake dhewe ora kene lho. Awake dhewe watu kono. Karena kita sudah capek mau, jadi awake dhewe mandeke sing teko kono ngisor mau, lewat watu-watu mau. Saya tak padangi ya, belum padang to malian tak senteri ya, belum. Kalau ngarep koyo padang. Iki lho enek lampune lho, guys, dhuwur iki calon lampu ya. Belum kowe mlakumu kok tesyok-syok, belum. Jamur kuping lho, Mbok, iki kudu dikiti iki. Rasah noleh jamur ayam tang, Bu. Fokus. Belum kowe sikilmu ada masalah apa ora, belum? Enggak ada. Ada belum ya? Memang kiri kasu iki. Tapi kowe lek kesel banget kan ketok ngono lho, belum maksudku lek ora kesel kan enggak kelihatan banget. Iya, lek. Heeh. Kudalane sertapak ngono kuwi lho sing kae. Aku Mbak Gemblong tak kon ning arep tak senteri mesakne dhek cilik dhewe. Walah iki to wong awake koyo bom. Dhewe engke medhi liwat kene lho. Yo kene iki awake mengke salah. Kan kene wis keselake mas. Berat iki. Ngono pasuk. Kidalane sing mau budal mau. Adan ya. Halo. Magrib. Di tempat sebelah yang aneh wong. Kayak nek nyun sewu Mbah Derek Langkung jam 6 lho. Mudune sih cepet, guys. Apa tewel iku wite wit nangka iku, guys. Kuwi lek enek woe piye lek arepe ngerai ya iku rasa dirai lah wis dadi apa panganane. Lah wis sopate ning ngerai tewel ngono, ora doyan tewel. Mudune penak isan dalane. Iki lak pamane menggo. Heh? Lihat kono apa sing ngene? Kene wae lah. Nek nggone mang lo ya. Iso lewat dua jalan, guys. Iku lewat kono iso, tapi aku lewat dalan sing mau berangkate wae. Wah, bau taek. Iya nek WC iki paling iki gua sembarangan iki. Parah. Nek iki paling sakteng lho. Oh iya. Bolong paling ya seperti telek gedine biasane kan seperti tank ya. Bo banyu. Eksplorer ekstrim yang pernah aku lakukan selama di Hong Kong. Ya iya guys, benar baru kali ini. Berarti iki sakno sing tukang njukuki sampah, guys. Deloken sampah kon dhuwur paling dijukuki wong Cina sing njukuki iki. Kuwi kaya ngono kuwi. Apik ya berarti. Kuwi sampahe. Iki sampah iki mau dibuat ning dhuwur apa kok? Oh, kaline awake dhewe dolanan ning kali mah ya iso kuwi apik kaline. Sampahe buat dadah sampah. Kono. Kaline. Jadi awake dhewe mau dolanan ning gone kali iki ya iso kocek. Tapi gak ngerti oleh ora dolanan ning kali iki ya.
Ya ki mengki jurusane kono, awake dhewe iso mlebur ono mong. Tapi mlaku tuh kene ya. Iso. Amane pengen mlaku terus turut kali. Dhewe mengki nggo waget. Ini wis pokoke ndang ki lingguh wis. Emosi, emosi jiwa. Iku guys, ada wis sudah sampai 10 menit Mbok dari sana. 10-an menit. Pokoknya dari lokasi sampai turun ke sini kira-kira 10 menit. Oke guys, gitu aja ya. Perjalanan kita sore ini dari air terjun Junwan. Terima kasih dan sampai ketemu lagi bersama kita Aris Gemblung, Rifki Vlog, Rainbow Vlog. Yani Fathiar, dadah dan Black. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.